kadulinan. Kito ape ya. Kito kembali si pacar. Salam-salam jadi. Oh iya ganteng. Kon ado numpak ngeng. Numpak apa? Ngeng. Wingi jarene rujakan. Jare sapa? Wingi. Jare sapa? Wingi. Jare iki ta? Yo. Iya ta? Sapa? Oh, kak ono. Jangan itu jangan nopo. Si, aku duwe. Pantong ajai. Iya, rujak mencet. Iya. Yeah.